Sinimpen telenging kalbu pambukaning marono. Kanjeng Ibu bejo kemayangan cumeplong raosing putra paduka bilih paduka Kanjeng Ibu sampun kepareng rawuh. Wah, Babu Kunthi, kowe kuwi ya gene. Yen anak-anakmu Pandhawa duweni luput, mbok menawa kowe tau kecokrok rembug. Apuranen lupute anak-anakmu Pandhawa, Babu Kunthi. Kanjeng Ibu bejo mulyaning putra paduka menika namung wonten ing pepangkon paduka Kanjeng Ibu. Kenging menapa paduka Kanjeng Ibu nilaraken para putra Ibu? Aduh, Kanjeng Ibu. Upah kula mugi kaparing ana pangapunten nggih Kanjeng Ibu. Bibi menawi wonten singkeling penggalih sawetawis menika nami limrah. Najan putra-putra paduka Pandhawa menika sedaya satriya-satriya pepethingan nanging kinten kula boten keteng namung sak glugut tartamtu wonten kewala lekasing Pandhawa ingkang adamel boten renaning penggalih paduka Kanjeng Bibi. Mekaten ingkang putra Indrawati kula ingkang nyuwunaken pangapunten nggih Ibu Kunthi. Bibi badhe kados menapa lampaning putra-putra paduka Pandhawa menawi tanpa tinenggan dening ibu ingkang utami. Ora susah padha kakehan gunem sing tanpa guna. Puntadewa rungokno kupingmu. Inggih Kanjeng Ibu. Kowe ora kena takon apa wae marang mbokmu. Aku ora bakal medharake apa wae kang dadi sining atiku nanging dina iki aku bali meneh. Mergo aku kepengin nganti adimu Wuragil Pandhawa anakku sedewa bakal tak kanthi tak jak lunga nggih. Aduh Kanjeng Ibu. Kenging menapa mboten sedaya Pandhawa gangsal. Menawi tuhu wonten lepat kula menapa dene lepating Yayi Werkudara, Yayi Janaka menapa dene Yayi Nangkula. Mbok inggih paduka Kanjeng Ibu kepareng paring dawuh kewala. Wah. Kok ngane-anehi Babu Kunthi. Sedewan mbok cak ning ndi? Ora perlu kowe dadak takon. Sadewa yo tak kanthi kowe melu aku, kula nderek Ibu. Aku melu Babu Kunthi. Kula pun Arjuna ki nderek paduka Ibu. Ora kena. Kang tak butuhake ya mung sedewa. Aduh, Kanjeng Ibu. Kula miwah kadang kula ingkang sami mijil kembar menika tinitah dados putra paduka. Kula menika ugi peranganing Pandhawa. Mongko Pandhawa menika sedaya putra paduka ingkang sampun prasetya kadidene tigan sak petarangan. Kenging menapa paduka Kanjeng Ibu dadak nandhukaken wewadi tumraping lampahan menika? Kula nderek kepareng paduka Kanjeng Ibu nanging lajeng wonten kepareng menapa? Menawi paring duka dhateng Koko Prabu Puntadewa, Kakang Mas Werkudara menapa dene Kakang Mas Permadi lan Kakang Mas Nangkula mbok inggih kepareng medhar sabda kewala Ibu sampun ngantos adamel panyokra bawanipun para kadang-kadang kula.
apik temen gunemamu kowe Sedewa. Kowe ngrasa ora yen to wiwit bayi kowe mbiyen ora bakal bisa urip nek ora saka mbokmu Kunthi. Oh, Ibu. Oh. Aduh, Ibu. Sampun maring dawuh ngkat kados jinaja Marastra Lungit manahipun ingkang putra. Inggih, Ibu. Kowe manut karo ibu apa ora? Inggih, kula nderek paduka Ibu, mung manut kok angel. Koko Prabu. Yayi nang kula kepiye? Kados mekaten lampan menika. Kirang cetha pamawas kula nyuwun pamit badhe nungka tindakipun Kanjeng Ibu kalian Yayi Sedewa Koko Prabu. Sumubang karuna kadin netraning ogarapuk sabaning kukiloring kanikara kaketer kinidungane ingkung Sedewa kula wonten dawuh Ibu. Anak anunganing dita bocah lanang mursyid bisa mikul dhuwur mendem jero. Inggih Ibu, kula nderek paduka. Yen ora manut aku kowe arep manut sapa? Ngertiya kakangmu Yudhistira, kakangmu Werkudara. Janaka karo nang kula kae wis ora kena digugu gunemane. Yen kowe arep dadi wong becik manut mbokmu ya kowe. Jagat Dewa Bathara. Aku kok nganti gumun setahun jembleng serendeng. Lah kok dadi kaya ngene lekase Kanjeng Ibu ya ta? Ibu, Kanjeng Ibu kula nderek paduka. Kebat kaya kilat mung sakedheping netra eling-eling Dewi Kunthi wis kesusupan setan kalika anggembrang ical saking Pandulu bingung case Raden Nangkula.
menapa ta mirahing sun prihatin Mas Pogong mijil ngantos kaget raosing manah kula tinuntun rumaos kula wonten ing alaming pangimpen dening Kanjeng Ibu Dewi Kunti sakmenika kok sampun ngadhep wonten ngarsanipun Pukulun Betari Durga. Pukulun tobat iya ya nggih Sedewa iya pancen sira wis ngadhep ana ing setra ganda mayit ya nggih. Lajeng menika wonten kepareng menapa tetela paduka ingkang kepareng mundhut sawanipun pun Sedewa lumantar Kanjeng Ibu Kunti. Pancen bener ora kleru kula. Mara gage maju lungguh musawetara. Ulun kepengin paring dawuh marang sira wuragil Pandhawa. Inggih. Sang Panjapatari, kula badhe nganglungaken jangga nelingaken Karna. Iya ya nggih. Wis 12 taun suwene panjenengan ulun iki mapan ana ing pasetran ganda mayit. Dadi ratuning demit, dadi ratuning Bajo Barat. Ulun nampa wisik lamun to bisa waluya jati tenah nirmala, ulun bali wujud sekawit. Yen to jeneng sira bisa nyiranani panjenengan ulun angruwat penandang popo ulun bali wujudku sekawit nggih Sedewa Mara. Tindakna pakaryan iki mung sira kang tak pitaya ya nggih waten pun ibu kula. Tontang mening samudra nglangut tanpa pagut. Pukulun paduka menika kados pundi? Kula menika namung titah mantah manungsa lamba, mongko paduka menika dewa. Menapa mboten pinanggih ing akal lan laripun kados pundi dene titah kok lajeng ngruwat dewa. Kula niki dewa nanging kula niki dewa ingkang kena penandang kena siku. Kula pitaya marang sira Kaki Sedewa. Kowe mesti bisa nindakake ya nggih Pukulun. Najan paduka pitaya dhateng kula nanging kula mboten sembada nindakaken pakaryan menika. Babar pisan kula mboten pana dhateng reh pangruwat papa. Kejahe mekaten. Manut pamawas kula bilih ingkang winastan ruwat mekaten resik reget dipun ajab sasampunipun ngagengaken pamratobat sageta resik sugengipun lampahe ngagesang kebekan pangatos-atos saha tansah ngesti dhateng kautaman supados pikantuk sulaing kaweningan satengah gesangipun padang jinglang ingkang sinandhang wening kadidene toya suci ingkang nyata raosing batos resik njawi miwah nglebetipun Pukulun. Lan malih menawi saking pangertosan kula ingkang nami ruwat dosa. Dosa menika yekti kadamel piyambak pramila inggih namung sariranipun priyangga ingkang saged nyuda miwah anebus dedosanipun.
dosaku wis tak tebus kanthi laku 12 taun. Nggo nulun mapan ana ing setra gondong mayit. Aku nglakoni penandang. Nganti dina iki nyatane ora ana tandha-tandha ruwating lelakon nulun, Nger. Pukulun. Sepisan malih kula nyuwun pangapunten. Yang ingkang Maha Agung menika asih dhateng sedaya titahipun. Menawi lebeting batos ngesti dhateng panalongsa nyuwun pangapunten kanthi mandhesing raos sinartan nglampahi kanthi saestu linambaran narimah sayekti badhe pikantuk margi Pukulun. Nanging badhe saya panjang penandang ingkang sinandang menawi sugeng paduka ing wana Krendha Wahana mriki namung paduka iseni lampah ingkang sisip nggora nggodha dhateng menungsa nyebar memala ngrajongi dhateng lekas cidra negaraken payung angkara murka miwah hanjurung tumindak ingkang nista sayekti nadyanto ngantos kukut bawana menika kinten kula mboten badhe manggih pangapura Pukulun. Tobat. Ya. Munia. Nereteh nganti kaya bedhet ucapmu. Kowe wis mapan ana ing alas Krendha Wahana kene. Sadewa kowe ana ing wewengkonku. Raden Sedewa, Raden. Raden Sedewa. Batobat. Kowe kuwi bangsane ngopo sikilmu ora ngambah lemah? Jebul kowe to sing bondo aku. Iya, Raden, iya. Ditepungake wae ya Raden, jenengku Kalika, Raden, Kalika. Wela Batobat, kotangku keri. Wela layak kok esis. Raden Sedewa, aku Kalika. Oh, kowe Kalika. Aku tetungguling berkasaan. Raden, anane Cingandika tak bondo mengkono merga kowe matur ana ngersaning dewaku Pukulun Sang Hyang Bathari Durga sesembangku lah kok dadi ora sagon nindakake pangruwat papa marang Pukulun Bathari Durga, Raden. Aku wis matur akeh-akeh mestine kowe ya krungu. Raden, tindakno ya Raden. Ora. Aku ora bakal nindakake. Batobat. Ana piyayi kok ya. Wong bagus-bagus kaya ngene lah kok dadi angel temen to Raden. Raden batobat. Aku ya gumun Pandhawa kuwi kok bagus-bagus e ora jamak nyatane murah gile wae kok kaya ngene baguse. Granane ling ngrungi. Batobat, rikmane ngemak ngembang bakung Batobat digelung barang. Netrane blalak-blalak batu piyayi kakung kok ya lambene le demes Batobat. Nek dicokot ndane ya Raden. Raden Sedewa, Raden.
Raden, aku tresna karo panjenengan lho, Raden. Raden Sedewa. Raden. Batobat Raden, sawangen aku to Raden Batobat. Iki lho Raden kaya ngene Raden. Kowe kok ngilani temen. Ayo minggato, minggato. Batobat Raden, najan taku bangsaning demit nanging sawangen to Raden. Apa sliramu ora kepengin to Raden Batobat? Tata. Ya eling-eling sipating berkasaan. Ayo minggato. Minggato. Ora minggato setakon dosamu. Arep ngopo kowe wis tak bondo? Kowe wis tak taleni. Kowe metu mesti bingung kaya nglangkai oyot nyimeng ora bakal bisa bali. Pati uripmu wis ana tangane setan Kalika lho, Raden. Tidak Kalika isih gedhe rasa kesabaranku kangge uculana lan kowe lunga. Aku kepengin matur ana ngersaning pukulun Bathari Durga. Batobat. Mengko dhisik turut ana karepku ya Raden, turut ana ya ampun. Raden. Kowe lak urung tau karo setan to, Raden? Ayo Raden, ayo Raden. Sahyani rasumundu sang sadewa mesti kaneng kalbu rasa penjas mantan engkau anggaran Kang Mas mesti kaneng jantung pun kanthi manjing katun Kalika kowe aja meksa rasaku. Ayo ngalih. Padu arep ngopo Raden? Aku bisa nindakake apa bae? Wong wedok wis kemetu nembung ora dituruti. Ayo. Gelem ora? Tak lewak sisan kowe. Ora gelem, ora sudi. Batobat, tobat. Setan dengen, setan dingin dorene ya. Ayo, ayo. Ayo, ayo. Ayo, Cok. Diampun nganti kuwi. Iya, Ding. Wak. Wah, jangkit mau kok urung enek kesempatan. Mung karek mak lewek. Ketoke sekrupe ya wis pas. Gorarem klewek angel.
Walele pa. Pangan aku iwak mentah. Pangan wae entuk pangan jeneng gawe. Kinrubut baju barat mahewu-hewu cacahe. Ana jrangkong warudaya ana wewe gidrah sundel bolong. Pocongan karo sukmane ledek mentir. Nggawa alat dhewe. Ana pangaribawa ingkang mijil saking wuragling Pandhawa. Hawa panas kendang kabuncang. Mbuh tiban. Ah! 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 Iki kok mapan ana kene. Anakku ngger anakku. Kowe mati apa urip ngger kowe ana ngendi? Mati kowe dewa. Guru wonten pangendika Kakang Rada. Jagat menika saya harep mesenipun Paduka Yayi Pramesti kedah nandhukaken cipta raos paduka. Ngrawekani perkawis menika menawi wuragling Pandhawa lajeng pejah. Sinten kula boten saya mendha angkara murka nanging badhe saya ndadra ngemutana bilih. Darmaning Pandhawa menika dereng dumugi semanten Yayi. Ayo Kakek Sedewa. Patimu wis ana astaning Betari Durga. Aduh pukulun iki. Menawi adreng kepareng paduka. Kepareng paduka lenggah ingkang prayogi pukulun. Raden Sedewa
sira wis pitaya sakmutuhe marang Wulagil Pandhawa mula tak jabel basaku Betari Permuni. Iya Raden, iya. Rungokno apa ingkang dadi pangandikaku. Sejatine malih-malih apa ingkang aran tembung ruwat iku reresik reget. Diajak sawise gedhekake pamratobat bisa resik uripe. Lakuning urip kebak ing pengati-ati lan tansah ngesti marang kautaman. Iya Raden, titah ingkang reget iku titah ingkang jroning laku uripe ora laras kelawan hukum alam lan hukuming Hyang Widi. Durga, apa Raden? Titah ingkang cacat kodrat iku ingkang angka sepisan. Lire cacat wiwit mula bukane tumitah amarga wong tuwane kang nindakake kaluputan uga jroning saresmi ingkang mung kesurung kridaning nafsu satemah tumus ala marang jiwa lan uga wujuding jejabang. Bisa uga mengkono kaping pindho titah ingkang cacat lan darbe perkara. Sebab uripe tansah nandhang kaluputan ingkang kasengaja lan ora kasengaja ingkang gawe kapitunaning liyan. Kuwi ingkang angka 2, ingkang angka 3 titah ingkang cacat lan darbe perkara keluputan ingkang katindakake nalikane jaman kepungkur mula kaya dene duwe utang. Ingkang utang iku mau kudu disaur Durga. Iya Raden. Syarate wong ingkang diruwat yaiku pasrah lan percaya sakwutuhe marang panguwasane sing gawe urip. Angka 2 tekad ingkang gumolong ngowahi tumindak nista. Ingkang angka 3 tekad mung nyawiji kanthi laku brata. Wondene ingkang angka 4 rasa rumangsa lan ngrumangsani yen to awakmu iku reget nista lan kebak dosa. Iya Raden, mula Durga maragake yen pancen sira wis pitaya sakwutuhe percaya marang kang akarya loka, aku mung sakderma dadi lantaran sesuciya lan nentemna pramana sejati ya jatining paningalira nyawijiya keketeking rasamu muhung marang pamratobat. Aja godha lan rencana apaniku ya sejatine urip Kan Durga Ketabairawi para masuk Matara Pinaka jiwaning praja Mawak Sukerta Dukstam Mahaken Halahayu Sukaduh kaning dadi ingkang werdine ing kono sira Durga sira raseksi luwih migatekna ingkang minangka sumber panguripaning wong akeh kang andarbeni kapribaden becik lan ala mahanani kang angkara uga kang seneng lan kang susah. Ya Maraja Jaramaya sapa ingkang mungsuhi balika dadi welas asih. Ya marani Niramaya sapa ingkang teka kanthi niat ala balika ngedoh. Ya Silapa Palasiya
sapa ingkang gawe kaliren balik meneh ana pangan ya Midura Radumya sapa ingkang meksa balik meneh ana kamardikan ya Midusa Sadumya sapa ingkang gawe dosa bali menehi nugraha ya Dayuda Dayudaya sapa ingkang ngajak perang bali bedamen ya Siyaca Cayasiya sapa ingkang gawe cacat lan rusak bali waras lan weruh ya Sihama Mahasiya sapa ingkang gething bali dadi tresna Ilahing Awigenamastu Namasidam Yayi Permoni sira wis bali marang jatining wujud Bathari Umayanti garwa ulun Yayi inggih pukulun ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami nggih sedaya kala walabet saking makartining cipta rasa titah paduka wuragiling Pandhawa kadhi sabda paduka ulun ing nguni pukulun ya Yayi Sadewa kula wonten dawuh pukulun ya sira wis bisa nindakake dharma wicaksana lair miwah batinira gandeng sira bangkit angruwat papa panandanging Yayi Bathari Pramuni satemah wis dadi hapsari kasuwargan garwa ulun pantes sira anyandang jeneng Sang Sudamala Dewaya nuntuna wong perang kasangsayan yen to kadulu saking bocah ing wukir ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan pukulun iya Dewa ulun Dhanrimaya Sudamala pun inggih pukulun karya Rahayu Basuki Yayu Moyanti ulun kanthi kondur bali makayangan muga kang sedya hayu manggya rahayu ngrungokke saking katebian Sang Sudamala
Sampun jumbo kalian asma panjenengan, Gus? Kula nderek Bingandara. Kula nderek Bingandara Sudamala. Ya Panakawan. Nggih. Nanging isih ana sangga runggi pangrasaku nadyan to aku wis bisa ngaturake dharma marang Pukulun Bathari Durga. Banjur iki kepiye Kanjeng Ibu Kunti ana ngendi? Nggih. Kula niki nggih nganti ewa anggen kula ngraosaken. Dewa panggodha pangrencana sampun ical menapa ingkang Ibu nggih tansih dipun paekoni. Mereh mangsut narimeng kalbu budine kang den pawani. Oh, iki sapa iki? Aja Raden, kula saking padusunan ingkang boten tebih wonten ing ereng-erenging Gunung Kilen ngriku. Kowe sapa Kaki? Nami kula Sawiji. Kok ketemu aku ana wigati apa? Kula sampun midhanget kabar sumebar pawarta ingkang rata. Bilih jengandika menika Sang Sudamala ingkang wasis nindakaken pangruwat papa kula nyuwun gungan dhateng paduka. Mbok inggih keparenga mampir wonten perpatan sisih ngrika nika. Kula aturi tetulung dhateng tiyang ingkang kasisahan nggih Raden. Sawiji, kula Kyai, omahmu ngendi? Pengging ngriku. Kupluke nek ra dicopot ya, Gong. Lah. Wong angger pawakane ngono kuwi nek ngegong mesti malah kuat. Anggere mak pencilak ngono. Ora sing nandhang papa sapa? Ayo monggo kula dherekaken mangke panjenengan badhe presa piyambak Raden. Ayo lek melu apa to? Entuk suguhan kuwi iki wayahe wong ngelih. Ya nek disuguh halangku nampa wong lara ki mesti nek wis maling mesti disuguh nek dapur iku kok kan cakem wae.
Soka karo Pratama. Kowe kuwi cacian aku wedok metu ayu-ayu ning kok ya kaya ngene lelakon sing tak tampa. Nger. Saja. Ya. Coba. Ya. Wow. Ya. Ngetet kan ini ya cinci. Matamu weh. Pada jadi jam sakit, man. Arep metu aku ning kono. Jadi ning dalan. Ana iku kandha mau. Jare tumbanar dititipke nang gebang. Ora sida. Aku nggak keketan, aku nggak udah sisan loh. Ya, bisa bang. Nyalikani, doeng jalu, wong aku mang sah semet. Iya. Cangkemmu menengah. Anak loro wedan kabeh lalah duwe abdi siji kowe nini tawak lan kok dadi kaya ngono. Metu ae. Lho ku prihatin rina wengi ora ana kendhate nyenyuwun marang panguasane sing gawe urip. Mboyo nggalintuke dalan nek pancen dikukut ya kukuten kabeh timbang urip nyandang lelakon sing kaya ngene. Anakku anak. Ndang entuk tamba ya ngger. Mbok suwek cangkeme ya. Yo kacu aja pejan. Iya jawab. Akhirnya ya. Tresno. Bagyo brek. Bagyo brek. Brek. Iya brek. Kula nuwun penemban. Waduh, iya. Monggo kula aturi pinarak. Oe. Ya. Aya. Kowe meneng sik ya. Iki nek nggone wong stres to kok. Nek tak sawang kok kene kok wong sak omah kok ya edan kabeh. Kok gek tunggale sing mlotroke kathok ning ngarep pager gebang galak anake Mbah Yasa. Kae iki tutuke. Lah aku pas liwat kok ro gembuleng.
Lah cipta garing iki. Liwat malah kathoke diguang. Wah, terus jipo HP. Wah. Cekrak. Menengo ngomong edan kok ya dipoto. Drondos menengo, sampluk raine. Paduka sapa penemban? Kula Begawan Tombro Petra. Aku Sudamala penemban. Kula Semar. Kula Petruk. Kula Bagong. Niki wong sampean namine sawiji. Dados panjenengan dipun derekaken kalian cantrik kula sawiji. Iye penemban. Waduh, Sang Sudamala. Sanget boten nginten bilih. Kula malah saged pinanggih kalian sing ngandika. Kula nyuwun gungan. Kapareng ngruwat Papa sukertanipun yoga kula miwah abdi kula Nini Dawa. Larane apa penemban? Nggih, panjenengan sampun prisa piyambak kados ngaten menika gerahipun. Iki jane nek ngono kuwi aku iso nambani iki kok. Yapunmu kok nambani wong stres malah nemen. Kula nyuwun tulung Sang Sudamala Paduka. Kula pitaya dhateng Paduka bilih Paduka menika sasat dewa ingkang ngejawantah. Aja banget nggonku ngagungake marang aku ngerti ya. Lumeng bumi kruping langit iki ora ana ingkang pantes disuwuni kejaba amung kang akarya jagat. Nanging aku mung tinitah dadi lelantaran maragage ajokno anakmu lan adimu Nini Tawa. Iye, ayo nduk kene. Oe. Jawa. Arep dikafake, Pak. Sapa? Saiki katoke diucule apa piye? Ya, ndang iculana. Ora kowe ngene lungguh kene ya nak lungguh kene sing apik. Nah. Waspading cipta Sang Sudamala. Nyata lamun waskitheng esti. Yekti ana lelembat badan alus ingkang manjing mring anggane niken soka miwah perdapa. Ketamaning mantrem sakti daya pangaribawa. Kendang kabuncang mijil saking angganira sang kekalih. Ketoke ya mari tenan iki kok. Mari krungu none. Mari. Apa aku kok kaya mimpi? Apa aku kok kaya mimpi? Anakku ndo anak. Sing mburi kae rada angel kae kok. Cara-carane kaya wis parah. Sampun ketanggelan najan menika namung abdi kula pasrahaken sing andika Sang Sudamala.
waswading cipta Sang Sudamala. Ketaman pangaribawa mijil saking awake Sang Nini Tawa nenggih buta Jaramaya. Oh. Waduh nyata paduka Sang Musti Kanthing Bawana kula ngaturaken panuwun. Ya penemban tiba padha-padha. Amargi pletheking Sang Surya saking jagat wetan Raden. Kula ngaturaken bebingah wujudipun yoga kula kekalih menika kula aturi nampi Raden. Usmeh Rahina Semobang Bangaruna Ong ketinetraning Boga Rabu sabdaning kukila sabdaning kukila ring panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nanging apa ana ceceking rasa katresnane anakmu marang aku, Penemban? Aduh, Sang Sudamala kula pasrah jiwaraga dhateng paduka inggih pasrah jiwaraga dhateng paduka. Ya. Mung wae Penemban. Rene nyatane aku iku urip kembar. Aku duwe kadang ingkang tinemu tuwa ya kuwi Raden Nakula kuwi kakangku. Yen ana liyane atimu anakmu Dewi Soka bakal tak aturake marang Kakang Mas Nakula wondene Perdapa bakal tak pundhut dadi garwaku. Wah nggih menika langkung prayogi. Wah ngaturaken panuwun. Mugi-mugi saged ngantos tulus kaken-kaken ninen-ninen nggih, Nger. Ingsun rehepan was padha mijil tuhudahan tanpa karya sengkang rinawekan Gusti.
dadi kowe nusul ibumu nggih. Aduh Kanjeng Ibu. Sekawit paduka Kanjeng Ibu. Ical tanpa lari nanging lajeng kondur malih. Semonipun Kanjeng Ibu benten kalian padatan nalika semanten. Paduka Kanjeng Ibu nganti kadang kula Yayi Sedewa. Kula nyuwun dawuh sakmangke Yayi Sedewa wonten pundi lan Kanjeng Ibu menika kenging menapa? Batuk. Kowe aja waton guneman. Sadewa kepiye? Gegono kaya kilat lakune setan kalika arsang slup mringangganing Dewi Kunti malih waspada ing cipta Sang Sudamala. Wanodya Tama ngambararun maduning kusuma. Yayi Sedewa ora ngira babar pisan sira Yayi manawasana kene. Aduh Kakang Mas nggih Kanjeng Ibu monggo kondur kemawon.
Sudamala apa dene sinakula sayetine ingkang bisa ngruwat Papa Nirmala Ulun Bathara Citrasena lan Ulun Bathara Citranggada ya mung Sang Sudamala ya sira si kembar nggih sekawit nalika semana Ulun nandhang dedosan ingkang gedhe lan kaluputan saka Sang Hyang Jagatnata labet nalika Sang Hyang Guru lagi lelumban kelawan Bathari Uma Ulun dewa loro iki rinasa ngganggu kamardikane pukulun Bathara Guru kelawan garwane mula Ulun disotake dadi buta Kalantaka lan Kalanjaya lan nyatane merga saka wegik lan nggonira mumpuning reh kawruh pangruwat papa mula ulun banjur bali wujud sekawit gang iku ulun nedha nrima marang jeneng para kaki Sang Sudamala lan sira nakula wong kembar kemanikan ingkang jagat tanpa timbang kautamanmu ya nggih muga besok kowe bocah loro tetepa dadi tetungguling titah mboten sampeyan pripun nggih Kalantaka karo Kalanjaya mudhar dijaluk mawon Wahyu Trimanggala sanes nggih jare kembar ento Wahyu nggih wasipun dipun kenceng mawon Kalantaka lan Kalanjaya wah gelut selaadan wah Koko Prabu Kanjeng Ibu kadang kula gi sedaya sami makempal inggih Yai inggih alhamdulillah menika sampun paripurna Ndara Abimanyu Gathut Antareja lan Antasena sareng Kalantaka Kalanjaya sampun wangsul makayangan dados dewa. Malih sedaya sami rahayu
wilujeng makempal manunggil kalian sedaya Pandhawa. Monggo ngucap suka syukur dhateng Hyang Manon. Lekasipun Sang Sudamala inggih waragiling Pandhawa ndara kula sedewa. Ingkang jinangkung dening ingkang ibu ingkang utami Ndara Kunti Nalibrata. Mugi-mugi Ndara kembar lan ugi Ndara Pandhawa tansah kasembuh dening pangestuning tiyang sepuh. Rahayu widodha saklamipun.